Wis tekan terminal Srigentan Ringin Putih Borobudur. Wis wira kepethuk sedulur ngentak seragame anyar. Sing ngendi ta? Iki abang-abang anyar sakjane. Sing lawas ning raine. Raine ora awas. Iki kepala sukune sing di. Arep maju ora? Yo, ora usah ngacung-ngacungan. Maju yo. Yo. Disiapke. Omong. Iki
Iki binatang tamu sing ngendi asline? Bintang tamu sing ngendi? Ngentak. Sampean sing Iki ngendi? Gomik Waduh, Mas, gomik. Seko aduh Pak Dul. Adoh ngendi? Aduh, waduh banget saking adohe nganti ra ngerti le ngarep ngarani. Seko kono kae. Ngendi? Kono kae, kota. Ngendi? Seko ndi kene? Anu, nggon karaokean. Weh, ora. Wah, medeni. Ngendi? Wah, sobone karaokean Mas sampean. Wah, Ya ora, kuning pendiri. Waduh. ayo. Perkenalkan, gue perkenalkan diri. Perkenalkan. Salam sih. Oh ya, sorry ya. Ya, di Ngapura. Wong edan bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan nama kula Gendul. Eh? Gendul. Gendul bin siapa? Gendul bin siapa? Bin botol. Bener, terus sampean. AM mbok kawa-kawa. Wah, rapek ngoten niku. Oh, ya takon. Iki mah kleru rokoke wis entek. Wah, tembas malih ya niku kathah ngandhap. Nggih. Tenor kabeh iki sine. Wadahe jarum. Jerone tenor. Yo. Ya arep piye? Iki acara apa? Wangi-wangi ngantene apa piye? Kowe to yo gantian aku ae terus tekan. Ora apa-apa. Ora berik ya, kowe gantian. Edan iki. Ayo. Apa iki? Iki nek ora lek omong ukut lho. Ayo lagu wajib. Ya, lagu wajib sih. Ije grogi. Yo, Oh, iya. wajib sih. Ayo apa? Ayo prokonco, ayo prokonco. Ya. Ada? Yo. Ayo prakanca ngaruhana rukune Islam yaiku lima Syahadat loro rukun kang siji rukun kang siji Iso sira ngelawan ngaji Sadat loro rukun kang siji. Iso sira kalawan kaping pakoso ana ing wulan Ramadan kaping lima haji lamun kuwasa Ayo prakanca rukun Islam yaiku lima. Sahadat loro rukun kang siji Iso sira ngelawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat. Kaping talune bayar zakat. ing pakosono ing wulan Ramadan kaping lima gaji kaping lima haji lamun kuwasa Bebas wong ketuane wero aku wedi. iya sak manut Wedi ndak berakot maksudnya. ki penontonnya bagian curhat wis ilang Pak Dil. Iya. Terus kemana? Terus ki timbang arep apa nih, bingung Bos? apa meneh Jenenge mau gendul. gendul Sing siji botol botol. tuyul Ya, terusnya apa? Wajibe. mlaku apa wajib oh mlaku
Jaluk mlaku-mlaku. Ya wis teko Iya. mlaku. Apa Pak Dur? Derek. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa Desemono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kadilirno mula aku ra ira yen sliramu citra ninggal trapo bilek karo priya liya Wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Marang sliramu wong ayu kaya rindu jatuh jroning atiku Desemono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kadilirno mula aku ra ira yen sliramu citra ninggal trapo bilek karo priya liya Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu bakatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripku banget nangsa wong ayu mong walengku ning sliramu aja teko alaso putra putrimu aku pakalo turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis rada semangat po dong ya ora Pak Mono Pak Monol apa Pak Mongol lagi ngadeg nyambut gawe terus ke wis rada angkat po omong-omongan dong
Malah kaya Mah kemenyek. mah kaya Kluget-kluget. sing no LSPD. Sing mangkal pendak bengi. Oh. 5.000. Apa? Wajib apa? Wajib main? Mengakali nek kuwi yo. Ket mau mekon wajib laku wajib laku. Angger ditareni, Nyanyi jajal. Wong Jawa Timur Riko. Nggih. Iki lak ruwane mirip kae lho. Sapa? Judune komet. Lak mirip. Kancil. Iki ora apa-apa wis wani maju. Apa? Wajib main? Dipimpin wajibe. Ya. Wajib main lanang waton nurung ilmu. Wajib main lanang waton nurung ilmu. Ojo liren yen turung rusak bojomu. Ojo liren yen turung rusak bojomu. Wis tak omongi tak senggak iya aja kaget malah meneng wis bulilingnya enggak to. Kagetan. Malah kaget. Lire ra krungu seno darane nyentak. Iya. Jen padahal. Apa iki? Mafailatun, Robi iku. Aku manan seragam. Wajib mlaku. Pelaku. Ya, pelaku. Ya, mlaku-mlaku ning Sedang mlaku. Suwe, meninggal
wajibe wis turuti. Apa bre? Aku gek mlaku pindho kok lempoh pisan. Soalnya gini ubah medeni bocah. Pak Dul. Wajibnya apa Pak Dul? Robi iku. Wajibnya apa? Apale? Wah aku krungu bocoran meneh ra tau latihan. Apa kae Pak arepe? Sak-sake. Robiku asale agawe wana. Robiku asale agawe wana. Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang. Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Kinamong sunah nulungi marang sembahyang. Kinamong sunah nulungi marang sembahyang, nulungi marang sembahyang. Ya, nah terus ini wajibe. Mafailatun. Oh benda. Ki upi mau nanti mencret kopi Pak Dul.